Matur kalian panjenenganipun adik kula Joko Sutrisno saha Mbak Samiem nggih. Kagungan kersa utawi kagungan hajat wonten ing siang menika. Mugi tansah rahayu wilujeng. Amin. Ngantos sak lami-laminipun. Amin. Kagem Kang Putra Mas Rizky utawi Mbak Manten mugi tansah pikantuk hidayah, rahmat, saha katentreman. Ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Mugi-mugi kaparingan putra utawi putri kang soleh lan soleha. Amin. Nggih. Menika sinarengan Mustika. Iki mewakili saking Klaten. Oh, saking Klaten. Nggih, monggo Bapak. Ora gelem ning dhuwur ora tak kancane ya, Dik. Menika dikancani napa mboten? Mboten usah. Yekel marang sliramu wong ayu kaya rinu cetrunit jroning atiku wiwit biyen-biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa sliramu nate prasetyo bungah susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya. Jane iki mau salah sapa kok ngati sliramu megatake tresno ora ngono atiku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso wong walengku marang sliramu wong ayu aja teka welaso putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. Yen kelingan marang sliramu wong manis kaya rinu cetru-cetru ning atiku aku katon apa saikine aku iki katon apa sliramu nate prasetyo omah susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra marga arta kowe milih priya liya.
tega welaso putra putrimu ora apa tur jiwa wis tak tampa masrah karo kang kuwasa wis tak tampa pasrah karo kang kuwasa. Matur nuwun sanget. Nggih. Sukses Mas Joko. Nggih donga pamuji saking keluarga besar Klaten. Klaten. Tambah malih Bapak, monggo duet. Sampun matur nuwun. Sampun mawon. Oh nggih. Sampun dipun tenggo. Oh nggih.